Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqolatu utawi maqolah as-sadisatu kan nomor 6 wal 20 bulan Rabiul. Maqolah sing nomor 26. An Syaqiq al-Balqi dipun critakaken saking Syaqiq al-Balqi annahu qala mendika sapa Syaqiq al-Balqi kana Ibrahim bin Adham yamshi fi aswaqil basra qala mendika sapa Syaqiq al-Balqi kana ana sapa Ibrahim sapa Mbah Ibrahim bin Adham Ibrahim bin Adham iku yamshi mlaku-mlaku sapa Ibrahim bin Adham di aswaqil basra ing dalem pasare kutha Basra. Fastama mongko padha kumpul sapa anasu sapa manusa ilaihi marai Ibrahim bin Adham bina sa'al nalika bertakon sapa anas hu ing Ibrahim bin Adham min qawli ta'ala ud'uni astajib lakum wa inna rasulnya kita nad'u iku dungo sopa kita balam nastajib mengkora dan diijabai lana maring kita bakola mengkodawak sopa Ibrahim bin Adham di ahli Basra di kelawan masyarakat Basra di anahu kot matat ulu bukum min asyrat asyrat kot matat bener-bener mati apa kurubuh mopo anti sirokabe min asyrat asyrat asyakin 10 kurubuh fakaifa ustajabu fakaifa mopo halikoyopo ustajabu ten ijabai apa dua uku mopo bin asyrakabe awaluha utawi salah sijina asyrah anak misli surakabeh iku arraftum usrah sama surakabeh Allah yang Allah innahu sejuni Allah iku khalikukum iku zat senggawa surakabeh warazikukum lanu datkan rizkai surakabeh walam iku bulan buat bulan orang nikali sama surakabeh haqqohu in haqqaka Gusti Allah. Gambaran di alam tak boleh diseora podong baca semua surah kabeh podong membah semua surah kabeh hukum Allah kama amara kaya oleh perintah sebab Allah kumpin surah kabeh ibu cerita akan saking Syaqiq al-Balqi ini yang baik cerita cerita Ibrahim bin Adham itu nate melampah begini pasang barang melampah tengene pasar roh niku Ibrahim bin Adham wong kiai nggih kanggo wong kiai kiai yo kenal wali roh niku Ibrahim bin Adham akhire wong pasar niku saking lumpuk merubung kalih Ibrahim bin Adham barang wis do lumpuk wong-wong padha takon padha nakoni karo Ibrahim bin Adham bab masalah Al-Qur'an ngendika ud'uni istajib kapan awakmu ndonga ngendikane Qur'an kapan wong ndonga istajib ya Ibrahim bin Adham pripun mendapati jenengan tentang Al-Qur'an apa kira-kira Qur'an iki bodoni ta dene ngendikane jenenge ud'uni istajib lakum kapan aku ndonga mesti dijabah karo Gusti Allah la awak dhewe niki kita niki pun ndonga pinter-pinter taun tapi nyatane karo Gusti Allah iku gak disembadani blas dongane ora mandi alias ngobos dadi ngono wong Quran wis kandha ud'uni istajib lakum kedua mesti tak ijabah tapi nyatane wong-wong Basra padha lunga terang-terang tahu tapi karo Gusti Allah ora digawe mandi napa jawabane Ibrahim bin Adham
Jawabane araf tumuwa. Makot macet turun buku. Awakmu kondo nek dungo pirang-pirang tahun gak mandi. Delok sing ke atimu. Mati tau. Atimu kudu mati opo. Nek atimu mati sampai ngobleng robos orang arah dungo mandi, orang arah dikirimu karo Gusti. Gusti Allah. Ati niku koyo kaca. Ati niku padha karo kaca. He? Lah, kapan jenengan duwe unek-unek hasil karo Allah? Atine terbulas, ketutup neh rusak. Sampan takabur, atine rusak. Sampan dosa, atine rusak. Sampan rasa suci tambah nemen, atine tambah rusak. Paham nggih? Nate pirang ngene-ngene jenengan nate pirang kiai-kiai Mbah Roni barang ngendikan, pangeran ku gak ndelok lambemu, pangeran ku gak ndelok rupamu, ning pangeran ku ndelok ati, ati. Nate pirang nggih? Pun. Saiki bayangno, iki ana ati ditutupi karo dosa. Ditutupi karo dengki, ditutupi karo maksiat. Karo Gusti Allah disawang, tapi ora ketok. Paham nggih? Ora ketok. Disawang tapi mboten ketok. Asline ya ana, cuma ora ketok. Wujuduhu ka'azamihi. Adanya itu seperti tidak. Iku nek atine rusak. Kapan jenengan duwe dosa sithik nutup, duwe dengki sithik nutup, sapa sithik nutup terus ngono terus. Dadi atine iku ora kalah digelok karo Gusti Allah. Ora ana signale. Signale ketu ditutup. Paham nggih? Iku ngendikane. Lah koyok muniku iso dadekno mati ne ati mergo ketutup. Nek atine mati lunga sampe kublik ora ngarah di rumakno karo Gusti Gusti. Nggih, ora ngarah iku nek atine mati. Dadi nek ngono jenengan riya, jenengan sombong, jenengan hasud, jenengan rasa suci kabeh iku iso dadekno atine mati. Saiki nek atimu mati ditukuli opo wae gak iso. Ditangguli jagung yo bongko, tangguli kacang mati, tangguli suket yo mati. Sing subur ditangguli iri karo dreng. Saiki bayangno jenengan duwe tanah sing tamis, tangguli orang lain subur. Podo karo ati iku nek mati. Podo karo bumi sing tandus dikandani ape dadine yo orang mau idoe ape Qurane yo ape dongane yo ape tenang malah fasih bismillahirrahmanirrahim dhotego sampai kecucu tenang yo tandurannya bagus bibitnya bagus mau tandur nunggur waktu apa sih semua bayang mesti bong nah hati sih kalau itu jangan mengharapkan bungamu bakal di rumah kalau Gusti Gusti. Nah saya ini jenengan bayang noan, saya ini jenengan bayang noan, ini jenengan harus ketutup berhenti biar sedikit orang jenengan. Nah kalau berhenti harus saya rumah no, nanti berhenti rumah no kita oke. Sampe proses dengit ora? Saiki pamane tanggomu di mobil jenengan panas ora? Panas berarti yo dreng. Ngono yo. Nek sampean duwe jeneng kaya ngono kuwi, iku wis ana alami. Atine sampean mati. Lamun gak mati wis megah-megah. Lamun ora mati
ati megak. Iki ben esuk berhenti, awan berhenti, sore sithik berhenti neng. Sore bengi sithik asute sakaro-karo. Wis gas mati ati. Lah saiki piye carane balekno atimu maneh nggone ati sing urip? Carane piye? Zikru sholihin iku iso tadana zalur rohani. Nyebut wong sing soleh iku iso nyeblokno rahmate Gusti Allah. Nek saiki Jawa, nek Jawa dene Mbah Roni basa Inggrise jaa rahmatullah tiba. Teko apa rahmate Gusti? Jawa berarti iki Jawa udan. Nek udan berarti leres. Nek leres berarti iso muri. Wong nyebut zikir wong soleh sampean eling kiyaine eling sapa tresnan wong soleh iku iso nyeblokno udan rahmat saka Gusti Allah sing udan mau iso ndadekno atimu sing mati bakal diuripi maneh iku nek nyebut apa jenenge wong-wong sing soleh. Apa maneh jenengan ngumpuli teko nang majlis e wongso? Lha nyebut mawon nyebut tok. Iku wis turun rahmat sing pirang-pirang. Apa maneh jenengan yo eling yo menghadiri majlisnya orang so? Karek sepiro tingkat kandhele tutup nggone ati. Karek sepiro kandhele tutup nggone ati. Nek panci tek yen iku kandel ya kudu bola balik-balik. Kan sering ana wong bar ngaji kok tambah galo, bar salat tambah galo. Ana ta ora? Ana ta enggak? Mergo atine banget kandele tek. Lan iku kandel Mbah Sotik lho tak critani sih. Mbah Sotik sing jatuh sak nawen. Iki ora crito ati lho sih. Simpen sing ngono. Cara iku pomo ana ugel-ugelan tangan. Delalah ana urate. Urate cara Mbah Sotik bahasane iku merokok. Berarti urate rada berman. Nek bermasalah sithik gak apa-apa, mau pijet ora pake ora pater lho. Lah saya kan yang merokok wis pirang-pirang tahun, ora terima merokok, tapi wis batu. Wis mereng, merengkem darah. Ya, wis. Iki merengkem, wis merengkem. Nah, barang merengkem, awak pengen ngilang merengkem, le moro nunggu dukun pijet. Dipijet pertama kali, rasa merokok iya, tambah loro, atau tambah penang. Waduh, ya ngomongin gambaran biasa. Jadi sama negara teknik itu kok tambah galau, hati-hati. Berarti ngerokoknya kan? Gue aku gak kerasa nih, seri. Ya sudah, jadi baru tambah galau. Garangan-garangan itu tambah galau. Kodok karo wujud soyo akeh dosane. Jare niki yai nyebut wong soleh mari-mari, lah kok tambah galo. Aja mau salahno majlise, salahno dosamu sing kandele pirang-pirang sen. Nggih, iku lagi kurang. Lah aku nek saiki nggone ati kaya tek yang membeli hati soyo kandil itu coro tukang pandi nutu yang luwe ban dan yang luwe ban itu kira-kira merasa loro mungkin makanya sama aja sudut karena Gusti Allah kue sudut karena Gusti Allah ini kue sama merasa ini lho aku bernasi jadi perintah Gusti Allah kok tambah galau hati-hati umat kaya menunggu omongan saya kaya menunggu tambah dadi ro atimu bong kok kandel maneh
ya amarin ojo ojo sering ngundat-ngundat Gusti Gusti sama nek kepengen nikmat ati nek urip salah siji mau nyebut apa wong so sing so apa maneh sakniki dalu niki jenengan eling-eling ogak ki wong saleh afdhalul khalqi mulia mulia makhluk yaitu Rasulullah sallallahu alaihi sing lahire wae harus guncang sing lahire wae apa jenenge ku geni mati bae ngobat geger dulu iku lahir Rasulullah sallallahu alaihi Nabi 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 Sulaiman Nabi Sulaiman niku nanti melaku-laku oleh sahabat yang betul-betul itu asmane Taubah Taubah Al-Harawi nanti melaku-laku oleh sahabat barang bukti antara kota Madinah zaman semangat dari Madinah yes Nabi Sulaiman mutus nopo niki beca pas itu makna ini angin medut nggone tanah sing jenenge yas ayo medut tak duhno perkara jane Nabi Sulaiman kalih sahabat barang bumi ngisor iki lho tanah sing barokah ketika Nabi Sulaiman nggone esuk iku ana Nabi sing Nabi mulya banget kok lamun dina iki nabine ana nang ngarepku aku Sulaiman bakal nyopotno sepatune bakal narekno tali sepang aku tak ngawuro karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kok kaya ngene iku sahabate kaget lho napa nggih Gusti isa ana sing luwih dhuwur timbang jenengan iya ana yaiku Nabi Muhammad akhire sahabat Nabi Sulaiman wae matur ya Nabi Allah Sulaiman nek dipun izinkan kula tak pengeriki mawon kula tak pengeriki tak bangun kota tak ngenteni lahire sing jenengan sebab kula yaiku Muhammad ibn Abd nggih pun yo wis kene kepengin ngene karo ngono monggo jinten bertahun-tahun yang baik temen itu damel omah sing api-api penduduk daerah itu dijak ning kabeh ngene yas yasri dijak ngono penduduk temen itu roh oleh bangun sahabat Nabi Sulaiman roh aku lembangan itu api tapi ada yang luwih apik nih ya ada bangunan tingkat loro zaman dia itu ada bangunan tingkat tingkat loro penduduk takut kalah tau bangunan itu takut ini kagum sinten itu rumah kok aneh gini kok buatan jenengan gini kok jenengan ben kok omah itu kok tak persiap no kanggu Rasulullah sallallahu alaihi raja ni dunia niku sahabatnya Nabi sallallahu alaihi abad berganti abad sahabatnya wau tuwa mesti ini mbah warata diruat mbah tau mbah ini mbah rohan diruat tambah gomornya akhirnya diambilin nulis kertas nulis wasiat sing wasiat mau kanggo anake. Cung, engko nek ana wong sing ngene iki, omah iki serahno karo sing jenenge Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dilepet. Bertahun-tahun berabad-abad sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah saking Mekah tengene Madinah, teng Madinah disambut oleh kalangan Badrun. Misani yadil barang
di Madinah, jenenge penduduk Madinah zaman semono wis seneng karo Kanjeng Nabi. Kabeh wong do nawani monggo Kanjeng Nabi dengan istilah dening kula. Mulane kula siapake macam-macam. Kabeh do nawani. Kanjeng Nabi jawab, aku tak mendek nalika ontaku men. Wis, aku tak ngenteni ontaku mendek ngendi. Mlaku ontok mendek jalah pas nanggone omah putune kau sinten Taubah Al-Har Abu Ayyub Al-An. Barang dipinya jengkriyo Kanjeng Nabi langsung ngetikan ngeten kalih Ayyub Al-Ansari, undi amanah sing kawon. Kaget Abu Ayyub, ya Rasul kula gadah amanah iki sing roh kuwetok Allah arep bapakku. Dengan kok sampean terus pundi ceritane? Kok kene Nabi padone, ora ya? Kok kene bolane malaikat jibril padone? Mbah mulai surat itu aku pirok. Dene ambek sapa aku ya? Iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai sahabat-sahabat sing ngenteni Kanjeng Nabi sukses ora karo-karo. Mergo apa? Sing dieling-eling Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jenengan nek kepengin sukses, kepengin macam-macam, kepengin mulya, jalan satu-satunya sing pertama kudu mok resiki atimu saka dosa. Nek iku wis mok resiki saka dosa, lewat napa? Lewate sering-sering nyebut karo Kanjeng Nabi. Ora terima Nabi tok, wong saleh-saleh, maksud. Makane kate sing ngene iki ana pelindungan. Pelindungan yang iso dadak ke iso eling karo Kanjeng Nabi. Orang-orang ciki-ciki sing iso dadak eling Kanjeng Nabi mboten napa? Paham nggih? Sing dituju niku ora kok pelindungane, ora kok duwike. Iki pelindungan kok ditunggu ya. Ora duwike kan gak jimate. Tapi dengan jimat itu artinya dhewe nyambung karo Rasulullah sallallahu alaihi la uniku lo iso dadekno atine urip mah urip maneh. Makane aja undang-undang pengeran wong Quran kok undang-undang Quran kondo jane nek ndonga mesti jabe karo Gusti Allah. Lha iki pirang-pirang tau ora iso nandi kena apa jebule atine sing mati nggih atine sing mati. Saman bayangkan saman duit tangan wis kadung ngapal. Tangan wis kadung ngapal kulo nyekel pacul nggih. Ngapal. Mulai ketemu bojone delalah pas peteng lampu. Aja menes ora ora. Ceritane iki. Demek pipine bojone sing alus ora krasa. Kenapa? Kakek kandelen ka janjane wis mok cekel cuma ora pro. Paham ya? Iku nek kandelen apa? Paham ya? Kene kuwi aja kaya ngono iku apa sithik-sithik. Malam Selasa, malam Rabu sing ana ngaji haji iki. Apa meneh ngaji terus bertemu karo wong soleh. Terus nyeritakno wong-wong sing so iku cepet dadekno ati sing mati urip mang aja undat-undat Gusti kaya lakane sugeng undat ya pengenan nek yo dene iku tau tak ceritani tes PNS iki tes apa P3K P3K iku mung tak karo aku tes kan gayane iku soleh-soleh ngono Kurung adan mendek, waktu ini an. Akhirnya buatan lampu ini. Ngunu ku akhir, nah, gak usah undat-undat menge. Mendang malah ngene, tiwas Gusti. Kurung rungono adan malah bijiku elek. Gampuk lah, itu lah yang marahin. Atimu mah.
Amin. Kun tunggu kanthi barokah maulid, kanthi barokah kaos, kanthi barokah wong soleh, kanthi barokah tiyang kathah iki artine kula panjenengan sedaya diuripi karo Gusti Allah nalika